Kamu ngerti nggih. Wong sing gender barang iki wah genderane apike kok ngono kok ora peng-pengan iki. Nek nut ku ya manut nute, upamane nganggo matrip ya matine ora ya ora nek. Ro luji, ro luro, nem ji nem mo, nem ji nem mo, ro luro ji, ro luro, nem ji nem mo. Ro luji, ro luro, namo. Kok iso jenenge kok namo. Gur nemo kok nute kok iso akeh men. Ya. Tatapono janjimu selendang biru. Ayo, suwuk apa? Loro jinem nem jiro ayo. Tatapono janjimu selendang biru. Iki ngono kuwi. Wah, pancen Mbah Narto ya peng-pengan kok. Yasa gending kok. Enak didengarkan dimanapun dan sepanjang masa. Saiki mung perkara prau layar kuwi iki sapa sing nganggo? Ora mung gamelan, elektron barang wis prau layar urung kelinci ucul lan liya-liyane kuwi. Tegese kontribusine Mbah Narto Sabdo terhadap dunia pertunjukan iki ngantek luar biasa. Nah, iki neng kono lagi rapat karo Mbah Gondo Darman. Arep menentukan sikap. Lah, entus teko. Dong kuwi. Iki mung goyan. Wis ning swarga ya penak ya. Wah, Top Markotop ya muga-muga arek-arek nom-noman kabeh iki padha mekar budayane terus ini ya tetep nglestarekke keagungane wong biyen. Pancen tiada tara. Mula Mas Kresna iso gawe wayang apike kaya ngene iki ya. Mergo awake dhewe iki ya karek nemu. Wayang kok disungging lah dikembangke. Mula karo sing di omah iki ya sunggingane di ngono kuwi. Ala-ala Mbah Mentong ning diremitke meneh. Nah, iki nek iki no iki ketularan nggonku nek iki. Kayon biyen dhisik dhewe nggonku lah saiki wis viral aku genti nganggo batik. Wah, sindek sing kene dhewe rung nyuwara. Ayo. Wis tak cepaki dhuwit 50 ning malah ora mlayu rono iki iso go mlayu rene. Coba, ya. Mau rung nyuwara dhewe kok alim men jare kok. Bocahe enom ning keibuan. Nek sing kono dhewe iki enom ning kebapakan. Ket wonten Romas kula kok ora tau bener kula niki kok. Aku seneng nek mbuli ngono. Pripun? Seneng aku nek mbuli. Oh, nggih. Apik banget ya. Wah, nggon palarapan iki ketok le menos-menos. Sapa sama buta kuno? Butaku. Buta Cirebon. Yo, sapa asmane sapa? Galuh Asmara, Pak. Oh iya, Bayu. Kesupen kalih kula to, Pak. Aku lali tenan. Bayu Asmara iki sik ning endi? Tahun yang Yang ning endi pethuke? Sing dodol sego pecel ning apa nembang apa ya? anu
kula nyuwun langgam jeneng gula Oh. mawon. Jeneng gula kuwi nek pelok barang. Nggih. Ah, ya.